Nyoto sira waka Paperangan Kedirian balik kalung wis dimati. Senoro kelakon yang kau untari tak jaluk kanthi biji. Kula jeneng Siraja Tumuli Halih ana ing Bali. Awe harus untuk ajak melingkung taman. Wis tak kejawa. Sakjane mono ki sapa to kang dadaran
Kabupaten Bali Kalungkung. Putut Dali Seto kang dadi aran. Putut Dali Seto kang dadaran. Semedyamu apa Putut Dali Seto? Undari nganti aku ninggal Kabupaten Bali Kalungkung. Mong aku nuruti kumlawe ning tanganku jangkae sikilku. Pungkasane karepe atiku. Ya siramu gelem dadi garwaku saiki. Aku dadi garwamu. Seto Putut Dali Seto. Kapiye? Kamu lagi wae sepisan iki aku ketemu marang sliramu. Nanging malah sliramu nembung lawan aku sing koyo ngono. Apa sliramu ki ora ngerti to yen to aku wis dadi garwane bencane Kang Mas Prabu Ano. Aku wis weruh yen to Undari dina iki garwane Ratu Sedhiya Prabu Ano. Ning apa alane yen to aku duweni rasa tresna marang sawijining aku kedanan karo kowe. Lah kok iki bisa ngandhake lawan aku sing kaya ngono. Kamangka wis kene karo tak tresnani lo bejane Kang Mas Prabu Ano. Aja nganti kamu ngandhake pengen banget kene karo lawan aku. Napa yen aku duweni rasa tresna marang sliramu kok nganti nyala apa dasare wae. Aku nyala aku kepengen dene garwa lawan aku. Wong aku kelingan to aku garwane Kang Mas Prabu Ano. Ana ya jagat raya kene sing tak tresnani mung garwane. Lawekno Prabu Ano. Eling karo aku Ayo wong ra bisa to. Awak bagusmu wae iki bagus garwaku Kang Mas Prabu Ano jar. Aku wong ayune kaya ngono. Aku Putut Dali Seto, kok iya wis kok iki welas karo aku. Ora sakon batutake besok yang siang kelakon dadi garwaku. Iki lho. Tak tumpakno turaga kaya ngono. Aku anggo repot tumpake turaga sing kaya ngono. Lah tak anggo ngomong. Woi, wacar iki ora karuan. Yo peto sak karepku. Manut. Tak lali-lali. Gas. Dasar. Ye, Kepiye? Manut karo aku.
mongko mundak dingerteni garwamu Prabu Ananda. Arep dingerteni iki nak yo karepku. Yen bene penjane Kamar Prabu Anom ki ngerti. Yen tumindamu ki kaya ngono. Tak rewangi turut balungmu manut karo aku ya. Kepiye? Lah mau tak kira ki aku ki dadi garwane penjane Kamar Prabu Anom. Aku ki rumangsa bagya mulya lho ya rasa sliramu arep ngepenakke kelawan aku. Kowe ra yo ora ngerti to, kandha donya ana ing Bali Kalungkung ora beda karo ana ing Kraton Kediri. Lah wong tresno ngono ki ora mawi pangkat lan derajat lho ya. Ning ati pawitane. Yen to atiku ki ora bakal bisa tresno karo kowe, ora bakal bisa kelakon to aku dadi garwamu. Lah iki lho, nggonku tresnane marang sliramu. Tak dasari ati sing tulus. Aku ora boros, aku ora ames. Manuhara supaya sliramu gelem dadi garwamu. Lah ning adat sabene wong lanang ki nek arep duweni karep ki ya ngono kuwi to. Iku lak wong lanang liya, aku gede Ning adat sabene ki kaya ngono kuwi. Wes. Api. Kalau Bali nganti aku tuju taman kamu ikat bahwa aku seneng karo kowe. Sadurunge sira tak piloro manut karo aku. Kok ya ora teni depise to. Ditampe karo bocah wadon nanging silang ora nembok lawan aku sing kaya ngono. Kowe ra ya salah sederek aku ninggalake Bali pendene karo kelawan aku. Ora bakal bisa kelakon. Aku ora ngesin wis utuh panterke bakku mung kegawa sapa tak jaluk kantilane ati sebisa ayo Raden ono brantane aku wis kandha bolak-balik marang sliramu yen tak ora bakal bisa berarti marang sliramu aku lunga aku ya aduh bener tentrem lan orane kejiri gumantung saka tanganku. Umpa kecicil nggonku netepi kewajiban. Ing menggone aku bakal nampa pidana
sangka ngersane Sinuwun Prabu Anot. Ya. Erake tanggepi meneh kabeh wis dadi tanggung jawabku. Sak bisa-bisaku aku bakal mbudidaya amprih ing mengkone tentrem lan ora negara Kediri aku sing tanggung jawab. Muga-muga Kediri kalis ing sambikala. Kamu tak kira wis sato banget mengakur puluman. Mesti wae iki putra tali seto wis ora mangerteni kelawas aku. Yo. Wis senajan to kepiye wae mung aku bakal bacotake lah. Cek bene dhewe nek ora ngerti kelawan aku. Kanjeng Ratu Tari kok panjenengan nganeh-nganehi kok panjenengan ninggalaken saking Taman Kabupaten Kediri saya panjenengan mapan lan mlajar guri ingkang sampeyan neke kados dening sampeyan iki kabujung kewan wonten napa to Gusti Ayu Kakang Arya Wahab. Nggih. Ngantos kula dumugi wonten ing tengah wonten kados ngaten. Menika mboten kula sengaja, Kakang. Kok mboten panjenengan sengaja leripun kados pundi Gusti Ayu? Menika saking tumintakipun Putra Tali Seto. Piyambakipun menika lumebet wonten dalem Taman Sari Kediri ngrakataken dumateng kula. Lajeng pikajenganipun Putut Tali Seto mlebet wonten ing Taman Kaputren saya ngrangkataken dhateng Kanjeng Ratu. Pikajenganipun Putut Tali Seto menapa Kanjeng Ratu? Piyambakipun menika nembung kalih kula. Piyambakipun kepengin sanget gadhahi garwa kalih kula, Kakang. Kepengin mundhut garwa dhateng panjenengan. Edan napa pripun? Menapa piyambakipun boten ngertosan pirsa? Menawi toh panjenengan menika garwa dalem Sinuwun Prabu Anom wonten Kediri Kanjeng Ratu. Piyambakipun menika sampun mangertosi yen to kula menika garwane penjane Kang Mas Prabu Anom. Nggih. Boten kira-kira nganggen kula ngemutaken kalih piyambakipun. Nek piyambakipun menika boten nggegatur kula, Kakang. Menapa pikajenganipun Putut Tali Seto tesihipun bacotaken dipun lajengaken pinboyong dhateng panjenengan. Kula saking menika Kakang Arya Wahab. Nggih. Dene kula menika saged sami nangge kalih panjenengan wonten ing tengah marga ingkang kados ngaten. Nggih. Kula badhe nyuwun sabantu kalih panjenengan, Kakang. Nggih. Saged kula badhe paring pengayoman dhateng panjenengan mangunipun tanggung jawab kula Gusti Ayu. Ing dinten sak menika piyambakipun tasih bujung kalih kula, Kakang. Monggo kula disumingkir kula ingkang ngapunten. Puntare. Tali Seto. Puntare. Oh iya wis to rasa kok baju. Melayu sing banter. Ayo mesti wae aku mlayu to. Nek aku ki gelem karo kowe ra bakal aku lumayu nganti tengok tengah alas sing koyo iki. Paling basake nggonmu melayu nganti tekan lakrane naga. Kowe ra bisa wae saka pambujungku nang. Lah sing kandha ki sapa to emang aku ra bisa wae saka pambujungmu. Iki kesenyatane. Lah mesti wae kena sing bakal mitulungi kelawan Ah aku. ah ah ah. Ora ora. Lah sing kandha ki sapa? Aduh. Boleh. Marat siap silalat ganggu karo aku. Sawang kuwe menungso. Ning kelakuanmu tan bedane kaya kewan nek kewan wedhus. Aja waton ucap kang mau waton. Kok Sapa sing mbok adepi? Aku ra mawas sapa sing tak adepi, waton sing tak adepi tumindak lan pakartine nglingsir saka unggaring panatan ing Praja Kediri. Iki dudu perkaramu, Neng.
iki perkaraku antarane perkarane Untari. Yo gene kang sira canduk lawang perkara iki. Yo gene kok aku nganti kejajan melu canduk lawang perkara iki. Mergo sing kok ganggu Gusti Ratuku. Iku sembahmu. Yo. Yen ngono kuwi sapa? Aku Patih Kediri Arya Wahab. Arya Wahab. Patih ning Kediri. Iya. Bab. Apa Arya Wahab kok hak tok? yen kowe kena tak kandhani Kang Sik. Kowe ora usah melu nyarwas perkara iki. Yen kowe perlu ngomyongi marang tumindakku. Ripe ana Untari supaya gelem dadi garwaku. Nek ngono kowe iki sing jenenge Putut Jale Seta, raja ning Bali. Putut Jale Seta. Umpama aku ra bloko, blak kotang bloko suta, terus terang karo kowe mesti wis ngerti lan weruh. Sapa Untari? Untari ngono garwaning sesembahanku Sang Prabu Anom. Bener. Mongko kowe iki sinembah dadi bupati ning Bali. Apa tumindak lan pakaning bupati Bali kuwi kaya ngono? Wis tak pikir sadurunge aku tumindak. Ya kowe tumindakmu wis tumindak salah. Tumindakmu wis lingsir saka paugerane wong bebrayan. Untari iki ora prawan ora rondo. Untari iki duwe bojo. Aku weruh yen Untari ngono garwane Prabu Anom ana ing Kediri. Lah iya nek wis duwe bojo ya gene kok kowe seneng bojone wong. Aku seneng atiku Perkara kelawan Untari. Lho. Mendah kaya ngopo yen bisa kelakon dadi bojoku. Ing kono bakal tak boyong ana ing Bali Kumalungko. Ing kono bakal mulya uripe. saiki aku tak takon karo kowe meneh ya sepisan iki. Umpama lho ya. Umpama kowe ndek bojo dijaluk liyan rasane atimu piye? Tak eno. Lho, Oh bojoe kok ora denoe apa? lah nek kowe ndek bojo umpama dijaluk wong liya kok kowe kok paringke. Lho guna apa kok kowe ndek bojo? Anane aku njaluk bojone Prabu Anom, aku durung ngrasake kepiye wong sing duwe bojo. Dadi kowe kepengin jajal-jajal, kepiye to rasane wong ndek bojo dijaluk liyan iki rasane atine kepiye? Ya ora jajal-jajal ya tenan. Kowe ngino karo aku kowe. Sing ngina karo kowe iki sapa? Melu ora. Kowe kaya wedhus ae ngrero. Wedokan. Aya. Gabur-gabur. Wong lanang kadung bento ngene wis ora mawas blas. Ora kowe tok, ora saiki tok bento ndek iki ya bento. Padhae karo kowe. Saiki bento neh. Padhae karo kowe. Lha kok sok padha? Anane kowe teko kene diujan-ujani bojomu. Lha kok iso? Ya ngetelpon konangan. Parat kowe lakon ngono kowe. Kowe. Wis ayo nang. Karepmu piye? Toprak do bento. Karepmu piye? Iku Mbah Sato ndang guyu ae. Karepmu Yo ora entuk Bali. ayo Pak. Apa? Oh tembungmu wani ucap supaya aku bali tinggal Kediri. Najan to Gusti Ayu Untari ora garwaku. Iki sesembahku. Ana bencet kulite tanggung jawabku. Bagus yen kaya ngono. Ayo ditetel kira iki sing mati. Aku opo? Ayo Pak. Ya. Ayo nyerot ae kowe. Gedhem sak gununge tanihe omam gedebus. Kakang Arya Wahab. Kanjeng Ratu. Matur nuwun sanget dhateng panjenengan. Mujalara panjenengan menika sabantu kalih kula. Reh ning dinten sak menika bebayangan pun dhateng Jiwaraga panjenengan sampun ilang saking platripun jagat. Monggo kula dherekaken sowan wonten pendhapa. Kados ngaten.
kandung aku mongko. Yen aku bali ana ing Bali, wirang apa sing tak lakoni. Yen aku ora bali, cilaka dina iki aku. Wis kewirangan, wis kalah kon kutanting lan Haryawaham. Jur nganggo dalan kepiye supaya kanggo nambal wirange atiku dina iki. Wah, yo. Tak ibaratno kantong suare wong iku kudu duwe akal. Yen perang tak terus-terusake aku ora bakal menang, ning aku bakal kalah. Aja nganti nganggo akal kudu ora akal. Yo, dina iki aku bakal meset roh. Aja dialog kelangan Prabu Anomengko. Dateng dika Kakang Haryawaham. Paring dawuh kula sinuwun. Damel raos pitaken wonten ing sakebetur manah. Dene panjenengan boten ingsun timbali marak sepo wonten ngersaning sun. Kapara sawanira kinanten kalian garwa kula. Tunipun wonten wigati ingkang pundi nggih Kakang Haryawaham?
Pangapunten dalem sinuwun. Saderengipun ingkang abdi dalem matur. Ingkang abdi boten katalupen ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjuk sinuwun. Siap. Ingsun tampa Kakang Rya Wahab ora lali puja lan pangestuku tampanana ya Kakang Rya Wahab. Sampun ketampi kula pundi kados dene mundi jejimat sinuwun. Sinuwun Prabu Anom. Menawi to sinuwun Prabu Anom badhe nyuwun pirsa kenging menapa ingkang abdi dalem sowan boten katimbalan. Saya sowan kula sarimbit dhateng garwa dalem. Jalaran ing ari kalenggan sak menika Kediri mboten wonten katentreman sinuwun. Sedaya saking tumindak lan pakadinipun Bupati saking Bali Putut Daliseta. Putut Daliseta rawuh wonten ing praja Kediri mboten damel kebecikan. Saya sawantun mlebet wonten Taman Kapudren gonjak dhateng garwa dalem Gusti Ayu Untari. Gonjak kalian garwa kula Untari. Sira garwa. Iki kula Kang Mas. Apa sing dadi ature Kakang Rya Wahab? Ana panjenengan ingsun kuwi bener lan luput. Kang Mas, pangapunten dalem ingkang kula suwun Kang Mas. Pancen leres pangandikanipun Kakang Arya Wahab. Putut Daliseta menika badhe ngersakaken kula kang minangka dados garwanipun. Nek kula niku ngimutaken neta kula karo panjenengan, kula mboten kersa Kang Mas. Nganti sliramu jengkar ana ing Taman Kaputren karana kowe iki dioyak. Lawan Putut Daliseta ana ing Kadipaten. Pancen leres ngendika panjenengan dalem. Lajengipun kados pundi Kakang Rya Wahab? Sinuwun Prabu Anom. Sak sampunipun Kanjeng Ratupun foto-foto dhateng Putut Daliseta, wonten sak temai margi pinanggih dhateng kula. Lajeng kula paring pengayoman tulungan dhateng garwa dalem satemah Putut Daliseta ing ari kalenggan sak menika sampun ninggalaken wonten ing praja Kediri sinuwun. Kakang Rya Wahab Dawuh ing kalenggan menika ingsun nyuwun nelakke gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Umpama mboten keranten panjenengan, mesthinipun garwa kula sampun kaboyong wonten ing Kerajaan Bali. sedaya sampun dhateng tanggung jawab. Paring dawuh dereng kemawon rampung yen kula lan panjenengan rerembakan wonten salah sawijining lare wadon ingkang minggah wonten ing Datulaya Agung. Pramila sakmangke nyumanggake dhateng Kakang Rya Wahab ngenipun murka. sampun dipun keparengaken. Wis Kakang Rya Wahab. Sedulur, kowe wis kendel bondo wani munggah ana ing pendopo Kediri. Mongko Sinuwun Prabu ora ngersake sliramu sowan. Tenane kowe iki jenengmu sapa? Papan dunungmu ngendi? Lan duwe karep apa? Kepareng matur. Kula pun Endang Pramesti. Jenengmu Endang Pramesti. Siji leres. Lah papan dunungmu? Kula boten kagungan papan dunung. Lho, Ateges yang barat kabur kanan.
Ora dongko ora kayang. Inggih leres. Endi sing nggone ya kuwi papan dunungmu. Pun ingkang kula candha inggih menika ingkang dados papan panggenan kula. Lah kowe sowan ning pendopo Kediri duwe karep apa? Ingkang dados wigatos kula, sowan kula wonten ing Kediri menawi totipun keparingake kula badhe swita. Kula badhe pados pertamelan. Oh, kowe nang Suwita golek gawean. Inggih. Benda sawetara ya? Oh ngestoki dawuh. Sinuwun Prabu Anom. Pripun Kakang Yawa? Hari ingkang sowan wonten ing Pendhapi Agung Kediri namanipun Endang Pramesti. Endang Pramesti. Piyambakipun Kayang Barat Kabur Kanginan, tegesipun boten gadah dongkolan kayan papan dunung. Pikajenganipun Endang Pramesti, piyambakipun badhe swita pados pedamelan. Badhe swita wonten Kediri. Nggih. Sana, Dawuh. apa pancen bener jeneng sira ku Endang Pramesti? Leres kula Endang Pramesti. Banjur bocah saka ngendi kowe Endang Pramesti? Kula sampun matur. Menawi to kula menika boten kagungan papan panggenan Kanjeng. Ora duweni papan lan panggonan. Inggih leres. Lah karepmu apa tedak ana ing Praja Kediri kene? Kula suwan wonten ing Kediri ngadhep wonten ngersanipun sampeyan ingkang dados wigatos kula badhe swita. Arep suwita ana ing Praja Kediri. Inggih. Emang dasar praupanmu ki wis katon ayu bocah saka desa. Lah kok wani-wanimu munggah ana ing Pendopo Agung Praja Kediri arep nyuwitake jiwa lan raga. Yo, Endang Pramesti, Inggih. kalenggan iki suwi pasuwitanmu ingsun tampa. Panjenengan tapi Sang Prabu Anom, nilakake dong panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sampeyan menika sampun purun nampi kula anggen kula swita wonten ngersanipun sampeyan. Matur nuwun lho nggih. Matur nuwun nggih. Matur nuwun. Iya, matur nuwun aja nyeblak-nyeblek gaget aku. Ning kula niki banget-banget seneng kula niki katuk perdamelan wonten ing Kediri jalaran kula niki sedina somangan rong dina niki kula boten saged mangan mulake awake kula niki kuru. Kowe sedina mangan rong dina ora mangan nganti kedadian awakmu kuru. Awakmu kuru tenan. Nggih. Terus sing lemusen kepiye nek awakmu kaya ngene kok kuru? Kuru kang daging mbok menawi. Sampeyan iki kok kuru kan daging. Sinuwun Kados pundi Kang? kula atur sawetawis nggih. Menatur kula mangkenipun boten condong dhateng sampeyan dalem. Endang Pramesti sowan wonten ing Kediri, pikajenganipun badhe swita. Kula takoki Endang Pramesti niki mboten gadah papan dunung, tegesipun tiyang-tiyang barat kabur kanginan mboten dongkolan mboten kayang. Mongko sinuwun, wong jeneng menungsa kok mboten gadah omah. Wong kewan kebecot mawon duwe omah. Lho niki wong kok mboten duwe omah niki lak langka aneh to. Pisan, nggih. Kaping kalihipun Kediri ngantos sak menika dereng wonten katentremanipun. Kula Sujana gadah kapitayan gek Endang Pramesti niki dados dom surupe banyu kepengin rong-rong kaibawan mateni dhateng Sinuwun Prabu Anom. Menika saking pemanggihipun Kakang Yawa. Niku nek condong Kang Mas Prabu Anom. Diajeng wong tari Kula ya. niku badhe nyelang pedal sawetawis. Kula badhe matur kalih panjenengan Kang Mas. Enggalo matur Diajeng. Pancen leres aturipun penjale Kang Mas Kakang Arya Wahab. Kok menawi kemawon piyambakipun menika dados dom surpe banyu ngaten Kang Mas. Bu Injo panjenengan niku ampun nampi kalian pawesri menika Kang Mas. Cetane sliramu kuwi ora sarujuk yen to Endang Pramesti iki pun Kakang pundhut minangka abdi ana ing Praja Kediri. Pancen leres pangandika panjenengan.
kula mboten saruja entuk Endang Pramesti menika wonten ing Kediri ngaten. Kuwatir marang katentreman ana ing Praja Kediri. Gitu Kang Mas. Sang Prabu Anu. Kepiye Endang Pramesti hooh? Ampun natoh panjenengan menika pertatos menapa ingkang dados saturipun garwa panjenengan. Kula swita wonten Kediri menika saestu kula boten kagungan papan panggenan. Kantos kula kagungan niat lan tekad suwan wonten ing Kediri swita wonten rasa panjenengan. Awit kula menika mantosi menawi to panjenengan menika setunggalipun pengayoman ingkang wicaksana. Ingkang saged ngayomi sedaya kawula. Kawula ingkang pandang kecingkrangan kados dening kula Endang Pramesti Kanjeng. Kakang Ryawa. Yen panjenengan nguwataraken dhateng katentreman wonten ing Praja Kediri. Kegawi saking lekasipun Hadipati wonten ing Kerajaan Bali. Menika nyumanggaaken. Nanging sakmangke panjenengan nggih sampun pirsa. Saking lekasipun Hadipati Kerajaan Bali ingkang tedhak wonten ing Praja Kediri. Badhe ngayonaken dhateng garwa kula sakmangke sampun boten kelampah jalaran wonten panjenengan. Pangapunten Sinuwun Prabu Anom. Jeneng tiyang gadhahi karep niku sewu dalan paribasan. Nggih. Mbah niku wong desa, prajurit, wadon lan kakung. Niku waton pikajenganipun badhe kelampah, badhe dipun lampahi Sinuwun. Nanging sedaya kula minangka Nalendra wonten ing Praja Kediri netepaken bilih Endang Pramesti tetep kula pundhut minangka dadi abdi wonten ing Praja Kediri. Kula mboten sarujuk Sinuwun. Kang Mas Prabu Anom Kang Mas. Panjenengan Kang Mas, kula ngemutaken kalih panjenengan boten keguatur kula. Yen to panjenengan menika ngetuyu Endang Pramesti mapan wonten ing Kediri Kang Mas. Pun kakang eling Kula jajeng. mulai dateng panjenengan. Yen to wonten napa-napanipun wonten ing Kediri, kula boten derek-derek Kang Mas. Jajeng. Jajeng tarik. Kang Wahab. Paring dawuh. Kula jeneng Nalendra kedah saged ngayomi kawula wonten ing Praja Kediri. Kula mboten negakaken dhateng Endang Pramesti. Lajeng kersa dalem Endang Pramesti kula pundhut minangka dadi abdi taman. Endang Pramesti, Inggih kula. sliramu tetep tak pundhut minangka dadi abdi ana ing Praja Kediri. Inggih. Sawetara mapan ana ing pepengkuran. Nek kados ngaten kula pamit pamit pangesipun panjenengan. Iya. Kakang Dewa. Kakang Dewa. paring dawuh. Sajak cuwa penggalih panjenengan sak sampunipun kula nampi dhateng pasukitanipun Endang Pramesti. Manggaken perkawis gumantung kalih panjenengan. Nanging sawetawis pasewakan kula bubaraken kula badhe manjing wonten ing Kedaton. Kaya dening Sinuwun Prabu Anom kayun. Sak pandhurat cemloting netraning Sinuwun Prabu Anom. Lho aku dadi patih jarine jejak tetimbangan obah useke negara Kediri. Lah aku diusul kok ora digawe babar pisan. Mongko Kediri durung ana katentreman. Ya nek Endang Pramesti kuwi bocah apik. Lah nek duwe karep sing elek lan sing ala. Ya. Ndak sawang Pramesti bakal tumindak sing ora bener.
Senajan toh ora bloko ning pengarepane Siun Prabu Anom. Aku ngerti. Gonku jumeneng patih ning gedhe iki ora mung cukup sesasi rong sasi. Wis pirang-pirang taun ndi sing salah lan ndi sing bener. Lah mesti umpama kowe ndek sing ala. Waton Haryo Wahab isih gumreger nyipati padang jagat. Ora takon kowe bakal nuntukake diri.